Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Rombongan sing dipimpin tening Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki ngrawuhi ana dina Selasa tanggal 7 Juni tahun 2022 ana ing Summit of the Americas angka 9 ana ing Los Angeles Verenigde Staten. Sing padha miwiti summit iki ana 33 negara sangka Westelijke Halfrond uga negara Suriname. Bapak Presiden Santoki bakal matur ana dina jemuwah tanggal 10 Juni kanggo pembangunan lestari tembene sing poto-poto ngiat ake persatuan, kesetaraan inklusivitas, uga kanggo ekonomi lan kanggo bener ake ekonomi. National Albinos Platform setio marang kesejahteraan lan panriman kanggo wong-wong sing duweni albinisme. Organisasi iki wis ditetepake ana sasi Desember tahun 2021 lan kanggo dino internasional Dag van Mensen met Albinisme, proyek Gewoon Mens, als ditindakake. Pangadeg Ronald Baina lan Shoshina Baina towo anggone matur platform iki kanggo wong-wong karo albinisme diparingi motivasi supaya bisa nduweni kesempatan sakjroning masyarakat iki. Kelompok panguwasa sing dipimpin Sila Dale maringi panyuwunan marang Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki ana dina Senin tanggal 6 Juni tahun 2022. Sila Dale sing mangarsani anggone matur nalikane panyuwunan bab kahanane ekonomis lan kebanjiran tradisional kesah ora cocok karo jadwale amarga kahanane saiki angel banget mulakno nyuwun undaan kanggo bantuan supaya bisa cocok jadwale. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.